The Javanese language. Basa Jawa. The Universal Declaration of Human Rights. Deklarasi hak-hak dasar menungso sak jagat. Kabeh menungso kuwi lair merdika tur setara nggo hak-hak lan ajining diri. Saben wong duwe nalar lan ati nurani dhewe-dhewe tur kudu merlakoke sing liyane nggo semangat paseduluran. Numbers. 1, 2, 3, 50, gangsal, 6, 7, 8, 9, sedasa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Greetings and phrases. Sugeng rawuh. Halo. Sugeng enjang. Sugeng dalu. Nami kula. Kados pundi kabaripun? Kula sae-sae kemawon. Matur nuwun. Lan panjenengan? Kula bingah saged tepang panjenengan. Matur nuwun sampun ngrencangi. Pareng monggo. Woi, piye kabare? Apik wae kene. Awakmu? Kene yo apik. Jenengmu sapa? Nun. Sun. Monggo. Sik sedilit. Hapiye saiki Dap? The Parable of the Prodigal Son. Yesus ngandika maneh, Ana wong duwe anak lanang loro. Anak kang uragil matur marang bapakne, "Bapak, keparenga kula nyuwun saperanganing barang darbe ingkang dados panduman kula." Bapakne ya banjur mbagi-mbagi barang darbeke diwenehake marang sakarone. Let sawetara dina kang uragil mau banjur ngedoli pandumane kabeh. Sawise mangkono nuli lunga menyang negara kang adoh. Ana ing kono bandane diebreh-ebreh dianggo nguja kekarepane nganti entek kabeh. Kapinujon ing tanah kono ana paceklik kang gegirisi. Wong anom mau banjur wiwit nandhang kacingkrangan. Tumuli ngenger marang wong ing tanah kono, banjur dikon ngrumati babi-babine ana ing pategalane. Nuli kepingin ngiseni wetenge kalawan ampas pakan babi iku. Nanging ora ana wong kang gelem menehi. Banjur ngrumangsani kaanane. Teman ngudoroso mangkene. Buruhe bapakku pirang-pirang lan padha bisa mangan nganti turah-turah. Mongko aku ana ing kene bisa mati kaliren. Aku tak mulih menyang ing daleme bapakku lan matur, "Bapak, kula sampun nglampahi dosa dhateng swarga lan dhateng bapak. Kula sampun boten pantes kawastanan putranipun bapak malih. Keparenga kula kadadosna berahipun bapak kemawon." Banjur ngadeg lan mulih marani bapakne. Nalika isih adoh, bapakne wis ngawasake tekane. Atine trenyuh banget marga saka welase. Tumuli diplayoni, banjur dirangkul lan diambungi. Anake matur, "Bapak, kula sampun nglampahi dosa dhateng swarga tuwin dhateng bapak. Kula sampun boten pantes kawastanan putranipun bapak malih." Nanging bapakne perintah marang batur-bature, "Enggal jupukna jubah kang apik dhewe, nuli enggokno, drijine anggonana ali-ali, lan sikile anggonana trumpah. Banjur njupuk pedhet sing lemu, belehen. Payu padha mangan lan seneng-seneng, sabab anakku iki wis mati, urip maneh, wis ilang, ketemu." Banjur padha wiwit sukan-sukan. Nalika iku anake pambarep lagi ana ing pategalan. Bareng mulih lan wis cedhak karo omahe, krungu swaraning tetabuhan lan wong kang padha tetembangan nganggo jejogedan. Banjur ngundang salah sawijining batur lan ditakoni, "Apa tegese iku kabeh?" Ature batur mau, "Menika ingkang rayi rawuh, dene ingkang Rama sampun dawuh meragat pedhet ingkang lemo. Amargi kepanggih malih kalian putranipun kanthi wilujeng." Anak pambarep mau temah nepsu lan ora gelem lumebu ing omah.
Bapakne nuli metu lan ngarih-arih. Nanging diwangsuli mangkene. Sampun maton taun anggen kula ngladosi bapak, lan boten nate nerak wewaliripun bapak. Nanging bapak boten nate maringi cempe satunggal kemawon kangge bingah-bingah kalian kanca-kanca kula. Nanging sareng putranipun bapak ingkang ngebreh-ebreh raja darbaipun bapak, kadamel mbluntah kalian sundel-sundel. Sawekemawon dateng, bapak lajeng meragat pedet ingkang lemo kangge piyambakipun. Bapak ne kondo, "Anakku, engger, kowe iku salawase urip bareng karo aku. Lan apa saduwekku iku duwekmu. Awake dhewe kabeh wis samestine kudu padha bungah-bungah lan seneng-seneng. Jalaran adimu wis mati, urip maneh, wis ilang ketemu."